Ayo babadane tekan transmigrasi supaya ing besok cuci jagung pari amarga pemerintah kang wis ngajurake sesapa rekoso nek enggal datarno ayo terus maju aja pantang mundur awet oleh tanah kurang luwih 3 hektar. Bapak Ibu Tani tanamkan padimu supaya selalu tanaman jadi lemu. SPC berhasil tujuan kita. Bapak Ibu Tani hidup bahagia, raya jadi makmur, negara jadi subur, itulah utama harapan negara. Yo Bapak Tani tekan transmigrasi supaya ing besok cuci jagung pari amarga pemerintah kang wis ngajurake sesapa rekoso nek enggal datarno ayo terus maju aja pantang mundur awet oleh tanah kurang luwih 3 hektar. Bapak Ibu Tani tekan transmigrasi supaya ing besok suke jagung pari amarga pemerintah kang wis nganjurake sing sapa rekoso lek enggal datarno ayo terus maju aja pantang mundur awet oleh tanah kurang luwih 3 hektar. Bapak Ibu Tani tanamkan padimu supaya selalu tanaman jadi lemu. SPC berhasil tujuan kita. Bapak Ibu Tani hidup bahagia, raya jadi makmur, negara subur, itulah utama harapan negara. Ayo Bapak Tani tekan transmigrasi supaya ing besok suka jagung pari amarga pemerintah kang wis nganjurake sesapa rekoso lek enggal datarno ayo terus maju aja pantang mundur awet oleh tanah kurang luwih 3 hektar. Bapak Ibu Tani tanamkan padimu supaya selalu tanaman jadi lemu. SPC berhasil tujuan kita. Bapak Ibu Tani hidup bahagia, raya jadi makmur, negara jadi subur, itulah utama harapan negara. Ayo Bapak Tani tekan transmigrasi ing besok suka jagung pari amarga pemerintah kang wis nganjurake sing sapa rekoso lek enggal datarno ayo terus maju aja pantang mundur awet oleh tanah kurang luwih 3 hektar. Bapak Ibu Tani tanamkan padimu supaya selalu tanaman jadi lemu. SPC berhasil tujuan kita. Bapak Ibu Tani hidup bahagia, raya jadi makmur, negara jadi subur, itulah utama harapan negara. Ayo Bapak Tani tekan transmigrasi supaya ing besok suka jagung pari amarga pemerintah kang wis nganjurake sing sapa rekoso lek enggal datarno ayo terus maju aja pantang mundur awet oleh tanah kurang luwih 3 hektar. Bapak Ibu Tani tanamkan padimu supaya selalu tanaman jadi lemu. SPC berhasil tujuan kita. Bapak Ibu Tani hidup bahagia, raya jadi makmur, negara jadi subur, itulah utama harapan negara. Ayo Bapak Tani tekan transmigrasi supaya ing besok suka bangun pari amarga pemerintah kang wis nganjurake sing sapa rekoso lek enggal datarno ayo terus maju aja pantang mundur awet oleh tanah
kurang luwe kurang hektar. Bapak Ibu tani tanamkan padimu supaya selalu tanaman jadi lemu. SPC berhasil, tujuan kita Bapak Ibu tani hidup bahagia, rakyat jadi makmur, negara jadi subur, itulah utama harapan negara. Ayo Bapak tani tekan tramikasi supaya ing besok juga vakum pari, merga pemerintah kang wis kanjurake sing sapa rekoso oleh enggal daftarno. Ayo terus maju, Ojo pantang mundur, awet oleh tanah kurang luwe 3 hektar. Bapak Ibu tani tanamkan padimu supaya selalu tanaman jadi lemu. SPC berhasil, tujuan kita Bapak Ibu tani hidup bahagia, rakyat jadi makmur, negara jadi subur, itulah utama harapan negara. Semuanya siap gerak, masa depan gerak, tegak gerak. Ayo para kanca budi santosa padha rerukunan, sebab waktu iki budi santosa lagi kesenian. Ayo para kanca budi santosa padha rerukunan, sebab wektu iki budi santosa lagi kesenian. Hadap kanan gerak. Ayo para kanca budi santosa golekmu suci, supaya besuke bisa oleh sanggone mati. Hadap kanan gerak. Ayo simba bapak podang bayu wis masane, sira golelmu ilmu suci kagungane Gusti. Kanca Hadap kanan gerak. Bondo pisan teh jalaran dianggo terus, ilmu bisa tambah jalaran ben udi terus. Hadap kanan gerak. Sampun wancinipun pertemuan kita sami, monggo sami ngudi datang Allah kang maha suci. Semuanya siap gerak, masa depan gerak.
Tegak gerak, hadap kanan kiri, gerak. Tahun 45 bangsa kita wis merdeka, Pancasila dasare negara, ilang rekasane mungkari mulyane, susah payah anggone ngusir Walanda. Iki kemerdekaan direbut kanthi rekoso, tahun 45 bangsa kita jaga-jaga, nganti akhir zamane merdeka kita supaya tetep anggone merdeka. Ayo para kanca kita urip jan merdeka, kudu bisa nulis sarta maca, mudi saben dina marang guru apa kanca. Aja babar pisan beri santosa kembelengan, betentengan ora ngerti tata krama, kudu ngerti dasare tata susila. Un 45 bangsa kita wis merdeka, Pancasila dasare negara, ilang rekasane mungkari mulyane, susah payah anggone ngusir Walanda. Iki kemerdekaan direbut kanthi rekoso, tahun 45 bangsa kita jaga-jaga, nganti akhir zamane merdeka kita supaya tetep anggone merdeka. Ayo para kanca kita urip jan merdeka, kudu bisa nulis sarta maca, ngerti saben dina marang guru apa kanca. Aja babar pisan budi santosa gembelengan, petentengan ora ngerti tata krama, kudu ngerti dasare tata susila. Putrane wong santri kudu tansah lunga ngaji, tansah lunga ngaji, anuti anggone Gusti. Putra santri, putra santri, putra utama, monggo para sepuh menika jaman wis tuwa, mila para sepuh anguti ilmu agama. Para sepuh, para sepuh papundan kawula, putrane wong santri kudu tansah lunga ngaji, tansah lunga ngaji, anggone ilmune Gusti. Putra santri, putra santri, putra utama, Monggo para sepuh menika jaman wis tuwa, mila para sepuh anguti ilmu agama. para sepuh pepundhen kawula. Putrane wong santri kudu tansah lunga ngaji, tansah lunga ngaji, anguti ilmune Gusti. Putra santri, putra santri, putra utama, bangga para sepuh menika jaman wis tuwa, mila para sepuh anguti ilmu agama. Para sepuh pepundhen kawula. Putrane wong Santri santri kudu tansah lunga ngaji, tansah lunga ngaji, anguti ilmune Gusti. Putra santri, putra santri, putra utama, monggo para sepuh menika jaman wis tuwa, mila para sepuh anguti ilmu agama. Para sepuh pepundhen kawula. Berada semuanya siap gerak, hadap kanan kiri, gerak.
Ayo simbah-simbah nuli dong ibadah umure ra tambah aja kakean pola lamun ora ibadah bakal dipisah besok ning akhirat bakal nampa susah. Ayo simbah-simbah nuli tong ibadah umure ra tambah Ojo kakean pola lamun rang ibadah bakal dipisah besok ning akhirat bakal nampa susah. Ayo papa ojo podo angga zamane wis rusak munda ora kepenak lamun ise angga anjalari rusak besok ning akhirat bakal mlebu kota. Ayo papa ojo podo angga zamane wis rusak munda ora kepenak lamun ise angga anjalari rusak besok ning akhirat bakal nampa kota. Ayo ibu-ibu ojo seneng nesu awakmu ndak kuru rupamu ora ayu lamun seneng nesu kakean dosamu besok ning akhirat bakal dibelunggu. Ayo ibu-ibu ojo seneng nesu awakmu ndak kuru rupamu ora ayu lamun ora nesu kakean dosamu besok ning akhirat bakal dibelunggu. Ayo kakang-kakang nuli to sembahyang jamane wis nunggang munda ora karuan lamun ra sembahyang awakmu sengsaran besok ning akhirat blaku-blaku kecegur jurang. Ayo kakang-kakang nuli do sembahyang jamane wis renggang munda ora karuan lamun ora sembahyang awakmu sesaran besok ning akhirat mlaku-mlaku kecegur jurang. Ayo siwa-siwa aja ahli ngondo jamane wis tuwa munda ora prayoga lamun isih ngondo awakmu sengsara besok ning akhirat bakal kecregon neraka. Ayo siwa-siwa aja ahli ngondo jamane wis tuwa munda ora prayoga lamun isih ngondo awakmu sengsara besok ning akhirat bakal kecegur neraka. Ayo adi-adi nuli Padha ngaji jamane wis sepo ende ora rugi lamun ora ngaji bakal ngadi-adi besok ning akhirat bakal kegur geni. Ayo adi-adi nuli padha ngaji jamane saiki supaya ora rugi lamun ora ngaji bakal ngadi-adi besok ning akhirat bakal keturun geni. Semuanya siap gerak, langkah depan gerak, tegak gerak. Budi Santoso siapa yang punya kita semua menyaksikan permainan kita. Budi Santoso namanya yang berdiri di kiri rejo, berdiri dan sentosa. Hiduplah perkumpulan kita untuk selama-lamanya. Budi Santoso siapa berdiri dan sentosa. Hiduplah perkumpulan kita untuk selama-lamanya.
Budi Santoso siapa yang punya kita semua menyaksikan permainan kita. Budi Santoso namanya, yang berdiri di Giri Rejo, berdiri dan sentosa. Hiduplah perkumpulan kita untuk selama-lamanya. Budi Santoso siapa yang punya kita semua menyaksikan permainan kita. Budi Santoso namanya, yang berdiri di Giri Rejo, berdiri dan sentosa. Hiduplah perkumpulan kita untuk selama-lamanya. Budi Santoso siapa yang punya kita semua menyaksikan permainan kita. Budi Santoso namanya, yang berdiri di Giri Rejo, berdiri dan sentosa. Hiduplah perkumpulan kita untuk selama-lamanya. Budi Santoso siapa yang punya kita semua menyaksikan permainan kita. Budi Santoso namanya, yang berdiri di Giri Rejo, berdiri dan sentosa. Hiduplah perkumpulan kita untuk selama-lamanya.